Kaduan sembah nuring ulun kapur pori sangur pengerat sahanan ingkang meringkanan sing tasih potang sawekum sintem Awik no mas tu silat meribang jagat karono silang tondo kawasi saning bisono songo sinamung lamp lopes tu mas tu stantun lambai gudu jinan tur tutur katilo tulot tulat milap ting barat dio minusi tong hukum apanan niskoro karono gitu miyeng jaman burwo binar ditameng lalu tomang ketuk kapas naning gubito tan bunden geng pralambang matumbo-tumbo marmo panggung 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 sang Murwengkota sebebyan dumadining wayang purwa kanenggih punjuta wau ingkang minangka dadi purwakaning kondha katingal ramyang-ramyang jagat wetan moyo-moyo jagat kulon dudu sroting sang Hyang Surya Candra Darmyang Kartika sarta dudute janing pandhita kang lagi mesu bruto panangge ngendhatan kadhengkeng ginepi teng dalu mangke imbang-imbang ana tansami kejawi amung gumlaring kayiwangan Suralaya ya Jonggiri Kailasa ya Jonggring Saloka ya Paku Jamur Kataliwarna mila sinebut kayangan Suralaya sura tegese jiwa kang wis ngancik tataran luhur dene laya tegese jagat yekti ing mriku sasananing titah ing wis ngancik tataran jiwa luhur Stulo sariro dumunung ing jagat wadak Linggo sariro dumunung ing jagat kasukman Dene para titah kang wis dumugi tataran jiwa luhur Miwit-miwit saking prana sariro Minggaing ing mana sariro Tumunten koma sariro Budi sariro Wekasan atma sariro Inggih mriku jagat ing jiwa luhur Utami sinebut kayiwangan Pramila sinebut kayangan Jonggring Saloka tegesipun inggih mriku ingkang menang nedhaken kiblating panembah sinebut Jonggiri Kailasa tegesipun kayangan ingkang sinung cahya sumorot pindha saka binabar Paku Jamur Kataliwarna tegesipun sasana pangiketing panembah inggih paugraning pangesti nadyan kathah kayangan ingkang gumelar inggih punika Kaslendra Bawana Ngarga Dahana Swarga Maruta Sira Mangumpeng Cakra Kembang Nguntara Samudra, Kocong Erang, lan sak panunggalanipun. Nanging datan kadi kayiwangan Suralaya, jringging mriku tunggulipun sadaya kayiwangan. Bebasan murba, tan menang pinurba, menang masesa, tan menang winasesa. Ana padhang dudu padhang ing rahina, ana peteng dudu peteng ing wengi. Nadyan datan ambugun ora krasa lesu, datan ngunjuk ora krasa salit. Saben-saben amung kaperbawan kuku sing dupa menyang ratus garu krasa mala. Ingkang amrik mangambar ambabar gondo arum sumebar weh Prabu Warasa Mulya. Tur
Wirata sinembuh sabawaning para Brahmana Pasupitri ingkang sami ngrepekaken kidung puja mantra rahayuning bawana. Pramila dhateng mokal lamun ing kayawangan Suralaya tang wonten raos sangsaya sinangsaya, cedha cinedha, wada winada. Ananya mung sarwa tata tentrem suka praharja. Lah cinta wau ingkang dadi gunenganing kayangan Suralaya. Mapan pus ana pirane dewi-dewi, yen buta raseksa, yen kethek pragosa, pendhita keparep, nalindra jejuluk, lamun dewa wenang wewisik. Kinucapna dosa namaning Sang Nata, dosa 10 nama wis mestani. Wewisik Sang Hyang Bathara Guru, ya Sang Hyang Jagat Nata, ya Sang Hyang Jagat Karana, ya Sang Hyang Jagat Pratingkah, ya Sang Hyang Catur Bojo, ya Sang Hyang Nilakanta, ya Sang Hyang Giripati, ya Sang Hyang Pasopati, ya Sang Hyang Paso Prabu, ya Sang Hyang Hotipati, ya Sang Hyang Purwocarita, ya Sang Hyang Purwakanda, ya Sang Hyang Manikmaya. Prasa juga Sang Hyang Bathara Guru nedheng lenggamadyaning Silakanda Waru Binangun kahayap sangganing para widodara widodari. Nalika semanten pating karelebusaning para widodara widodari nganti Sang Hyang Surya Kembar Sewu ing Jawi andhera mblabar sangganing para Jawata para widodara widodari ing samya mangarsa mangersaning Sang Hyang Pangotipati Bagambir mblabar yayah samudra datan tepi tepi diwadatan kantun anungan wetungguling kayiwangan Suralaya ingkang sampun kepareng mangarsama menika to warnane jawata ing sithik pangudal-udal ingkang pepisik Sang Hyang Bathara Narada ya Narada dadi ya Sang Resi Kanika Putra ya Sang Watek Resi ya Sang Resi Gana. Apa dosa kinarup kami tuaning kayiwangan Suralaya kurang murnya masis angrangkani penggaling Sang Hyang Jatimurti Sang Hyang Narada menggerakkan atma janing Sang Hyang Bathara Guru ingkang angka catur nenggih jawata ing Sulindra Bawana Sang Hyang Indra ya Sang Hyang Surapati ya Sang Resi Upadya Sang Hyang Bathara Indra menggerakkan diwaning pepati nenggih Sang Hyang Yama Dipati miwadatan kantun Sang Hyang Penyarikan Mabuko Susilastowo Kadyamuka Konjeming Bantala suku janggut teken dodo ing Jawi andher mlebar sangganing para Jawata para widodara widodari parandene redidem permanem tanulus bawaning walang alisik nadyan gegodhongan tang ngubah samirana datan mampah kabar sumung swaraning gamelan Lukananta tinabuh para Jawata monyo angrangin milah pangli ing widodari akare wasri seneng madyaning kayiwangan Suralaya sawetawis Sang Hyang Bathara Guru wis lenggah madyaning Silakanda Waru Binangun madyaning Bali Martu Kunda Manik palandene dening kepareng Amedhar pangandikan dadya tambuh tambuh sutaning galih Sang Hyang Kanika Putra ya Sang Hyang Narada Boyono pari gawe apa dene Sang Hyang Bathara Guru kepareng Amedhar pangandikan nadyan sangganing para widodara widodari samya tumungkul ing kisma jerih kelawan miwalating Sang Hyang Manikmaya nalika semanten sampeyan nenggo sabdaning Sang Hyang Jagat Grinata dadak sakoling mangke kapireng swara guntur jumalegur ing antariksa katondo gri Sang Hyang Jagat notar samedhar pangandikan sigrongang sekenyong abyantara kumangun wijiling pangandika Sang Hyang Bathara Guru ing dereng kababaring lisan Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang Om
Sretinon ning Pasewaka sono maneka warna Peteng Udyana Myang Panjra Sarwarukma Manik Nara Narawata Prabanya kang su merat kenyaring tejo lalewa Sisiring tadit Pumbung Wimbo kekondom re Mie Yopen Maruto Mando Om Saparan mangambar Ongas Ong Ong Mastunama Sidam sekaring Bauna Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra sawetawis ndika Kakang Lenggah madyaning Bale Martiyo Kundamanik rayi para ing Suralaya ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha kepada paduka Kakang Resi
Kakang Resi Narada, Kakang Kaneka Putra. Awar kencang warudha yang pak pong buk bolong kali jadi sapa sing gawe nangka bosok dikopyok kari betone. Lha niki, Di. Sampun kula tampi asung pambakripun paduka, Adi Pramesti Bathara Guru dateng ngeroko ing sithik banget dalu-dal. Kula tampi akarya bombong raos sing manah. Namo kawarga ing ngeroko ngaturaken putih astamanipun ngeroko ing sithik banget dalu-dal. Kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru, kula nenten Di, Adi Bathara Manikmaya. Sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah, Kakang mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Ah inggih. Sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing ngeroko ing sithik banget dalu-dal. Ri kalenggan sak mangke menika, Di. Indra Bathara Indra. Prayogakno anggone ngadhep ning ngarsaning mulun Bathara Indra. Nun iki. Pukulun seremban kula, pengayoman kula wonten ing madya padha prakting delahan. Wonten sabda paduka menjing dhateng biswanipun ingkang putrapun Bathara Indra. Delaran sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah. Sumengkeming pangabektinipun ingkang putra pun Surapati kunjuk ngersa paduka ya wangadi pukulun sesembahan kula, pukulun pengayoman kula, pukulun Bathara Manikmaya. Ya Bathara Indra luntompo. Akarya bombong tiyas ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana, kula pundhingga jimat paripindayana ning kasantosan. Prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra. Sampun mboten kirang mriyogi biswanipun ingkang putra pun Bathara Indra Iwang Adi Pukulun. Apa dene sira Yama Dipati prayogakno ngira ngadhep ana ing Bali Marti Kunda Manik dina samengko iki Yama Dipati. Iya Pukulun. Sampun mboten kirang mriyogi biswanipun ingkang putra pun Yama Dipati namung dereran sak sampunipun kebareng kula ngaturaken sembah sumengeming pangabekti kula kunjuk sandha peputu paduka Ewang Adi Pukulun. Iya Yama Dipati ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampan ana Yama Dipati kula pundhingga jimat paripindayana ing kasantosan prayogakno ngira ngadhep ngarsa ulun sampun mboten kirang prayogi Ewang Adi Pukulun. Penyarian prayogakno ngira ngadhep ngarsa ulun nggih penyarian kawula nok nun inggih Rama Pukulun sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra ing penyarian namun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Rama Pukulun ulun tampa karya bombong tias ulun penyarian ora liwat prayogakno ngira ngadhep nun inggih sampun mboten kirang prayogi biswanipun ingkang putra pun penyarian Ewang Adi Pukulun. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Mestinipun adamel kagiyat sotaning penggalih paduka Kakang Resi. Krana rikelenggan menika Kakang Resi ulun timbali ngabiyantara wonten ing Bali Marti Kunda Manik. Mongko menika sanes dinten pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Marti Kunda Manik ewa semanten. Jengandika Kakang kula boyongi rawuh wonten ing Kayuwangan Kakang Narada. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono dene kula wantun namboyongi dhateng rawuh ndika Kakang Resi Narada ing sithik pangudaludal Kakang Resi Kaneka Putra. Dalah Di menika sampun dados kewajibanipun ingkang raka ing sithik pangudaludal jernyatanipun kula menika ngiyup sandha pepadha paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Mila menawi katimbalan sampun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri kula mboten badhe suwala tetep badhe mastuti dawuh pangantika paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kemawon ngandhatosaken kejot raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangudaludal. Teka dinten menika paduka ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata. Menawi kepareng kawedharing kathah mengku raos kados pundi tuwin wonten wigatos menapa. Nanging menawi adi tumraping para Jawata para putra, monggo di kula dherekaken manjing saklebeting kayiwangan. Pepanggihan catur netra ingkang raka ing sithik pangudaludal. Nanging menawi kepareng kababaring kathah kepareng ing raka ing sithik pangudaludal nganglungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda pangantika paduka Adi Pramesti Bathara Guru Adi Pramesti Kakang Narada menapi ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang rayi karna sampun pinten-pinten warsa miwah pinten-pinten wulan laminipun kayawan katingal tentrem jinem
miwah para kawula ugi katingal ayem tentrem ingkang sami mapan wonten ing Janaloka. Aiye. Nanging boten kados pinten-pinten dinten menika pangraos kula boten ngraosaken jenak tuwin kepenak. Dangu sangsaning dangu wonten hawa panas ingkang sundul ing awiyat. Menika saking dayanipun menapa Kakang Radha menawi keparang ambabarana ingkang raying Suralaya Kakang Resi. Alah dalah. Nuwun sewu, nuwun sewu. Pandangan ngaten menika tumraping ngeroko menika mujudaken setunggiling panodi menapa lair batos mujudaken satunggiling pandangan. Liripun kados pundi Kakang paring dawuh mekaten? Ah nggih, mergi Adi Prawasti Bathara Guru menika dados dewaning para dewa ingkang mangreh jagat raya menika paduka Adi Prawasti Bathara Guru. Samun ngantos kok namung mbah musik ing para titan adyan kutu-kutu warang atoga kemawon jinaring wonten ing pangang waos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan perkawis gara-gara ingkang boten damel jenjem tuwin konjem penggali paduka teka paduka miji dateng ingkang reka sithik pangudal-udal. Ah menika naminipun nguyahi seganten. Paduka sampun mriksa nanging badhe nyobi dateng reka sithik pangudal-udal. Mboten Kakang. Ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun. Kula ingkang anyangkrim utawi ambatang cangkriman menika mila Kakang kedah paring dawuh angka kalih Kakang menika dados kami tuwaning kayiwangan. Nadyan kula menika dados nalindraning kayiwangan nanging mboten kenging nilar dhateng kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nilar dhateng pangwaos paduka Kakang Resi Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, dalah nggih, nggih. Menawi kanthi dasar pepadan kados mekaten, kula badhe munjuk atur. Blaka suta blakutang terus terang boten badhe kula tutup-tutupi. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru paring pangandikan kados mekaten estunipun ugi cocok kalian rantamaning manahipun ingkang raka isih banget dalu-dal. Sawetawis dinten menika kula ugi ngraosaken boten wonten raos ingkang sekeca. Tuwin dangu sangsaning dangu kayiwangan Suralaya wonten daya panas. Mongko sareng kula tilingaken paningal kula, kula mboten nyumurupi satunggiling titah ingkang wonten rak pacak nerajang perbatang, wonten lemah sangar kayu aing pandita tapa ingkang damel gara-garaning kayangan. Mekaten Kakang. Inggih. Amargi tumraping ngroko sithik banget dalu-dal. Gara-gara kayangan menika dumados wonten pinten-pinten bab setunggal. Wontenipun titah ingkang wantun rak pacak melajang perbatang menika tegesipun titah ingkang wantun nglengkungi dhateng pangwaosipun para Jawata. Tegesipun titah ingkang badhe wantun dhateng pangwaosipun para dewa. Kados ta nalika wonten kramanipun Nalindra Nggilingaya inggih Nggiling Wesi Prabu Naga Pracana ingkang sekawit badhe nyuwun widodari. Nanging sejatosipun niatipun namung kepengin dados dewaning para dewa. Menika ndadosaken gara-garaning kayangan. Inggih Kakang, inggih. Angka kalih lemah sangar kayu aeng panjenengan pirsa piyambak duk nalika wonten wana ingkang gawat kliwat-wiwat wingit kepati satu mara satu mati jalma mara keplayu wujudipun wana marta menika wana papanipun para jim menika wana ingkang gawat menika ugi dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Angka salajengipun pandita tapa. Pandita tapa menika nuwun sewu kathah sanget para brahmana wasu pitri para resi ing sami ang lampahi topo, saking sekongipun anggiripun lampah topo, wekasan daya kekiyatanipun saged sumundul wonten ing kayiwangan. Mongko pirangan menika kula padosi mboten wonten. Mboten wonten titah ing badhe nerak pacak nerajang perbatang, nglangkungi pangwasipun para dewa mboten wonten. Mboten wonten lemah sangar kayu aing wonten ing jagat menika. Sedaya sampun sami tawa tawi tawar. Tuwin mboten wonten pandhita ingkang lampah topo. Ah, malah menika sak mangke monggo di dados kewajibanipun Adi Pramesti Bathara Guru lan ngroko isi dipang dalu-dalu sumados aniti preksa wonten menapa ta sababipun dene kayiwangan teka wonten hawa panas ing nadyan boten patoso panas namung manget-manget kemawon namung saged dadosaken bingung ing para Jawata menika monggo sami dipun upadi lan ngroko isi dipang dalu-dalu di Adi Pramesti Bathara Guru andra ingkang kusitorum kasiring samirana mri oh
sekar kadung ngas gandanyo maweraras retnaning driya Narado, menapi menawi andika kakang paring dawuh ing mekaten ing ngrayi ing Suralaya no dianglejah duwe nanggelar dhateng kamontenanipun jagat. Ah nggih, menika langkung prayogi. Jer wonten ing jagat menika namung werni kalih, wonten padhang, wonten peteng, wonten rina kelawan ratri, miwah wonten ala kalian becik. Nggih. Kula ugi pitados. Wonten salah beting gesang wonten ing Janaloka menika namung kaparingan kalih. Inggih menika padang peteng bungah susah, bejo cilaka, ala becik lan awan bengi kasinggihan mekaten. Monggo peranganipun jagat menika rikelenggan sak mangke ing nembe dados lakon. Inggih menika mboten sanes kejawi namung putulun para Pandhawa. Miwah putu-putulun para Kurawa. Ingeng benjang badhe nglampahi perang ageng. Inggih menika winastan Barata Yudha Jaya Binangun. Pandhawa mapan wonten ing kabecikan, mandene Kurawa mapan wonten ing angkara murka. Menika sampun kinudhat dhateng panguwasipun para Jawata. Namung semanteno kula glejah gesangipun para Pandhawa. Mboten wonten peranganipun Pandhawa gangsal cacahipun ingkang ngalampah tapa. Sadaya tetep dhateng kewajibanipun mangreh dhateng sagung kawula dasih negari Ngamarta. Semanten ugi peranganipun para Sata Kurawa. Mboten wonten ingkang wantun singlar saking kewajibanipun nadyan Kurawa tansah damel gegering jagat parandining sak mangke saged sirep saking para Pandhawa kakang. Ah nggih, nggih. Namung adahanipun nuwun sewu lho, Di. Kula aturaken ing ajeng wonten satunggiling Brahmana tapa menawi menapa dene satriya tapa menika ingkang saged adamel gara-gara kayiwangan menika inggih para-para satriya ingkang ngambek utami utawi ambek sadu budi. Tegesipun para satriya ingkang tansah tetekan ati suci pepayung budi rahayu amargi kekiyatanipun tiyang sae menika nuwun sewu saged sumundul wonten ing kayiwangan parandene kekiyatanipun ingkang tiyang ingkang tumindak angkara murka menika senadyan sundul langit menika mboten saged ngasoraken dhateng perbawanipun tiyang ingkang tumindak sae. Mekaten kakak. Ha nggih. Mila menawi paduka adhi guru glejah babakan kawontenanipun para Sata Kurawa menika tangeh lamun peranganipun Kurawa wonten ingkang saged adamel gara-garaning kayiwangan. Namung menawi paduka adhi guru glejah babakan kawontenanipun para Pandhawa kula kinten menika saged pinanggih amargi nuwun sewu Pandhawa menika nembe ambaten kemawon sampun dados gegering jagat raya. Nembe dipun batos dening para Pandhawa nggadahi krekat karekat tuwin karep kados menapa kemawon Pandhawa menika nembe batin kemawon kayangan menika sampun poyang payingan boten kanten-kantenan. Lho menika lho dayanipun tiyang sae menika ngaten menika. Inggih kakang Rodo. Dayanipun tiyang ingkang tansah ateteken ati suci pepayung budi rahayu tumindakipun boten nate mlenceng saking tumindak ingkang sae boten nate menggok saking tumindak ingkang bener lan utama. Menika nadyan nembe batos kemawon sampun dados horeking jagat utaminipun kayiwangan. Ah, mila, menawi paduka di guru badhe nglejah kawontenanipun para titah ingkang damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika sampun ngantos dipun glejah batosipun para Sata Kurawa Duryudana lan sak kadang-kadian tuwin serati-seratinipun Narindra Ngastina. Nanging langkung prayogi dipun glejah Pandhawa
upami Pandhawa menika mangke mboten pinanggih. Lah inggih, srati-sratinipun Pandhawa menika nggadahi niat menapa? Srati-sratinipun Pandhawa menika sinten? Setunggal Nata Ndarawati menika dados sing para kadang wayah paduka Pandhawa. Angka kalih ingkang neraka piyambak sinten Kakang? Lho kok sinten pripun ten iki? Panjenengan kok supe karo dulur dhewe menika kok supe menika pripun? Inggih Kakang Ismaya sak anak-anakane menika nadyan derajate ngaceplek, menika nadyan wong loro saudon telu saurupan. Luwen sewu, nek Kiai Semar wis duwe niat, lagi dadi niat bae iso sumundul wonten ing kayiwangan nggih. Menika lho Di. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngraken nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrempak ing wadya. Purta kura rek kiri-kiri. Ronang gono magawiyo gelar kata-kata mengingatimun Sang Hyang Bikulun Narada tinampi ingkang ngrayi nenggih Sang Hyang Bikulun Manik Moyong Sura pangandikanipun Sang Hyang Kanika putra ngantos sangebeki madyaning Bali Martya Kunda Manik wekasan damel kodeng sutaning penggalih Sang Hyang Manik Moyo ya Sang Hyang Jatimurti meger-meger datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana mas sumara cayane nganti kaya golek kencana kula gawe kanyut nangka wadu kanyut ujar wagenten wardu jarwa ngecok nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping mriku sebal bonamu apa to kang dadi darunane ora ana macam sok rangke gajah medha saka wandi lan kejawi namung samya alok para jawata yen tono titah pujang karo ingkang minggah dat madaning Bale Marti Kunda Manik akaryo geger sanggaring para jawata widodara widodari mangrombaing para jawata kanca piyak piyake ana daya ana titah munggah ning kayangane kanca meneh dalan meneh dalan meneh dalan Yeah.
Kondalon toto trapsilaniro ngaco makan astari rakale astani rakale pisan yan ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Mastunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo. Menapi? Geger para Jawata kang samya sumewa. Wonten ing sak jawining Bali Martiyo Kunda Manik samya alok yen to wonten titah ingkang minggah kayiwangan jagat Dewa Bathara mboten kanyono-nyono. Kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan mongko sareng kula waspaosaken menika mboten pangling panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Alah dalah. Ah, kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendeta kok cah edan-edan iki? Dong apa sowanane ing kayiwangan? Lah menika lho di kula menika gumun lho. Ing ngatasipun namung derajating kawula cilik ning kok ah mboten kenging daya kekuatanipun Bale Martiyo Kunda Manik. Ing atasipun para ratu kemanu menawi sowan wonten ing kayanganipun kedang nglakoni poso. Sakboten-botenipun resik lair batosipun. Adreh menawi kenging walat. Lah cepi to? Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodhok, mboten laku napa-napa malah kingak-kinguk. Kaya won gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Menawi mboten Bagong ora mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwalat kan panjenengan. Gong. Iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodhok iki pukulan Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh. Kuwi guru kan? Heeh. Kok murite rong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangane ya, Truk. Ha saka mutiara jamrut ergeni kowe netel mutiara siji kae saka nggo urip pitung turunan. Dadalke, Truk. Aja. Ora wani kok dadalke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iwang Plun Bathara Guru tangane papat. Wah nek adus suwe kuwi. Mergane keleke ning ngosoki papat. Ala tenan ora. Lah Petro. Wonten dalu Bu Kulun. Hah, kita sowan ya kena ning Suralaya ning mbok ya sesuk menika nek sowan ki ijen. Ora kan dadak kejak Bagong. Walah. Para dewa dhe ora kajen mungsuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ha Wong Kulun Bathara Guru kok dunek keleke papat. Monggo ulun ki ndherekke panjenengane wis mangabat-abat rung tau wani karo Wong Kulun Manikmaya. Lah kok iki bocah iki cerek kok wani karo Sang Wong Kulun Manikmaya ki. Ah, dalah. Terus iki tep apa uwange, Truk? Ayo wong ayo kok omonge tanpa pedhot to tak pencet. Iwang Pikulun Bathara Antarada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku weruh. Heeh. Kaya jog jog jenggone. Jog kowe pahit. Bagong aja sembrono tak idak modar kowe. Weh lah, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Kok njurar neng kayangan arek ngawur ora ana kawan wonten dawuh Bu Kulun aja kladuk wani kurang geduga Bagong dalem kita aja rame aku pawito
kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita. Kita iki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celu-celane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu aku mumet aku nek jane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong. Ulun isih gedhe pali marmo ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena walat. Alu weh. Kowe kuwi lho, kita-kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora ora rampung-rampung mung perkara cah. Mocah pethuk siji iki. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane meng aku tok. Petruk kantong bulung. Wonten dawuh pulun. Padha rarjo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita tok wis tok. Kowe iki meneng sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger piye, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan tok. Nun amit pasang Kalimantabe tinebina ing loduni dumawaing tawang towang. Tinepatno ing tulak manuk pulun. Nering sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya ya Petro ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Petro kantong bolong padha raja saprapta kita. Nggih, pulun Narada wilujeng bekti kula kunju pulun. Ya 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 ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora ngat pangis tulung mamanono ya Petro, kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Pono kawan Bagong padha rajo sak prapta kita. Inggih pukulan kita sowan ning Sambikala. Kepanen kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun paduka ulun. Hai. Ora adem. Petro, salah apa bener? Salah. Ora. Iwang pikulun Bathara Guru. Iwang pikulun Bathara Gulu. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Iya ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes pukulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono aku ora kendang. Es si Es. Pak Es. Si Es. Pak Es. Bagong Bathara Raja Saprapta kita. Wah iki lakone iki. Pangestunipun Iwang Pikulun Narada. Nering Sambikala Pikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah caedian tenan ra. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petro Bathara Raja Saprapta kita. Pangestunipun Iwang Pikulun Bathara Indra wilujeng. Bagong Bathara Raja Saprapta kita. Sapa itu? Bathara Indra. Penggon film kae kok. Udu. Ana ana telu to Dono Kasino Indra. Iki bedewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Tak tendang genti kowe. Ora ngerti arep ditendang ora. Bathara Indra. Oh, nggih pukulan Bathara Indra. Bekti kula katur nggih pukulan. Iya ya. Ulun tampa Bagong prayogakno. Nun nggih, sampun mboten kirang prayogi. Getruk padha rajo sak praptamu. Pukulan Yama Dipati pilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki wae mburi ya. Heeh. Bagong Bathara Raja Saprapta-mu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang pikulun. Yama Dipati pilujeng. Bekti kula konjo pukulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Mangneng kepe mawon mengko rak. Ucul dhewe. Boten sah dijabut. Iya, iya. Iya, Bagong iya. Nggih. Edian lan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae ya biasane. Petro kantong bolong padha rajo sak prakamu. Pangestunipun pukulun penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, iya Petro. Pangestuku tampan ana. Nggih. Bagong Bathara Raja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun penyarian.
Ayo kene nang kelurahan cari to. Ora. Penyarian ya pokoke sing nyatepti apa-apa. Sekretaris maksudnya? Pukulan penulisan. Wilujeng bukti kula konjo pukulan penyarian. Iya ya Bagong prayo gak napa no kawan. Nene nggih. Lho kok guyu ngopo? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masa. Wah, gayamu ora. Pukulan penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki. Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikul Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing. Iso dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nang ketemu wong mancing cilaka aku amung ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diseret karo wader. Wader ya. Roro. Petro dalem Pikul. Ana wigati apa kita sowan apa saka karsaniro pribadi apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya menawi lepat di Agung Pangaksami kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klopo apuranta ambo bilih wonten lepat kula nggih kula mujatur sapa paduka Iwang Adi Pukulun Petruk kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun ndungkap angka kalih. Wale-wale menapa Pukulun? Sowan kula wonten ing kayiwangan menika, saya kethih mboten saking pengajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus. Sapa ingkang utus? Ah inggih Bapak Semar. Inggih Bapak Semar nggih Kiai Nayantaka. Ya Sang Hyang Ismaya. Nuwun sewu malah sak mangke kula badhe nanjihaken. Kondange ngake padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne sepuh Bathara Guru nggih panjenengan niku janjane niku napa mung cerita napa asli? Iya pancen nyata. Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa. We bener, Gong. Bapak iki jebul kakange Bathara Guru. Ah ngopo bapak dadi kere ning jagat iki? Ngertine dadi dewa, malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe. Kakange Bathara Guru kok ngire. Neng karang kadempel mangan intip kaya ibanyu dikopyok neng weteng arene ra yo mamane paling ora roti ya ta. Neng bapak kuwi seneng ana kae kok. Wah, Semar iki pancen aneh. Lah nggih, nek ngaten kula ngaturaken panuwun. Lah dene wigatosipun Pukulun mboten sanes sestunipun bapak menika bingung. Bingung perkara apa? Bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengin bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube. YouTube iso apa? Bakule bakmi. YouTube iki teknologi kok kene ra ono YouTube ora. Lajeng? Lho kok lajeng kowe iki ngopo? Sing ngendika kono kok. Iya iya. Salahe do ora omong. Aku omong dhewe. Sak banjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrung-magrung, papan sing becik, sing apik. Utawa bapak niku pengin bangun omah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir ya batin panggesanganipun para kawula, uripe para jenenge masyarakat Karang Pradesan menika supaya mundhak ya bab ketukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut. Mula bapak kepengin bangun desa semados mujudake desa ingkang sae nggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sak mangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem merga kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya ya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petruk nggih. Coba to. Nek teng pundi-pundi bedaning Panembah, bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning Panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggal lan setunggalipun. Sing siji ngurmati Panembahing sing siji, sing siji ngurmati Panembahing sing siji.
mula karang kademen niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun marsinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karso lan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaluka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayem ing Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isane gedhe niku apike seko cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Adan. Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot. Mengko nek kepleset ndak malah gegeblak, malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kineng tengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah ning bareng wonten niku kula sarujuk, kula matuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane ngopo Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara prabeya, perkara brana picis dibutuhake, mengko aku tak matur ndara-ndara Pandhawa mergo bapak ki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak ki dadi ponakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat mbangun perkara iki utawa mbangun Karang Kadempel iki nganggo srana prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to, didudah rasane. Tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah getihe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo prabeya, mbangun desa nganggo prabeya niku tak cekke dhuwit. Mengko mbangun tanggul terus di napa diborongke. Lah niku tegese entek-entek dhuwit. Ning masyarakate supaya sayuk, sayek, saiko kapti, tetunggalan manunggal ayo to. Iki apik dinggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Ngaton niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan? Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi metik sekar jambu diponirmala kalih pelem pertangga jiwa. Niku sing abot teng riku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun sekar jambu diponirmala kalih sekar pelem pertangga jiwa. Mongko jambu diponirmala pelem pertangga jiwa niku thukule meng neng kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Saguh munggah kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah kayangan mboten iso mergo kayangan niku munggah gunung himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng-gareng ora gelem kula saguh. Dilalah kok Bagong ya saguh. Eta, Gong? Heeh. Arepa kula karo Bagong wau tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu parang trites mesti ngata tro. Heeh. Nilai losmen to kowe ora? Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot kowe lah. Senengane aja sok buka wadine piyaga-piyaga. Ngerti kok aku? Aku mulo omah, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none. Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Heeh. Lah sak banjure mila sawan kula sampun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paring ogungan. Keparenga sak mangke mandhapaken sekar pelem pertangga jiwa lan sekar jambu dipunirmala menika kaparingna dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa
Aku sing arep munggah ning kayangan. Heh, Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi kok, Truk. Wah, oh, bapak ki wong sopan kok wadake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Iki namung kula ki mawon supados swasanane rada tegang ngono lho. Pripun? Dipun paringaken napa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kali Bagong, dene ora. Kula kaparingan purba wasesa. Truk kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora menehke kembang jambu dipunirmala, kembang pelempertangga jiwa, kowe ngamuk ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arepa manik maya nggunakake cestri sula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niki kula rada ngleleng. Lah niku wis disebul mbun-bunan kula. Kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan dawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang dawake Bagong. Bagong dereng disebul mbun-bunane. Wah, Semari banci ndek banci ladan. Ha iki engko sing dadi korban aku ngene. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cestri sula sing modar kowe. Modar ning kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati ning kayangan ki njujuk swarga. Wis. Wis truk kowe bali dhewe wis. Aku tak mati ning kene. Aku ngendikane Bathara Teko iki, hus. Bathara Antarada iki nek mati ning kayangan ki bakal munggah swarga. Ah. Wis, kowe ning neraka tak idiak sirahmu. Lamet ya, Truk. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iki dapusi Bathara Antarada. Wah, asem e. Ora tak gojek lho. Agenge pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Antarada iki kami tuane ning kayangan kok dijagjog-jagjog. Aja kok ora, ayo aja. Aja ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petruk nggih, nyun mangapunten. Namung sedhela kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggenipun damel srana syarat iki menika wujudipun pambangunipun padukuhan topa desa Karang Kadempel. Badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng bapak malah bapak matur nuwun. Eh, syukur kinarya pusaka wonten ing Karang Kadempel Pukulun. Jaja muntap lir kinatap duka yayasine be. Etra kocak ngundarandir. Idepnya mangolon coko wadanani rombaranang ing hong. Kakang rodo kades pundi kakang. Ah, Landara Dase tadi. Napa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun. Kula mun jatuh sepaduka dipanci Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati serati ning Pandhawa. Lah talah nyata nyata. Alah. Petra sowan njaluk kembang plemertangga jiwa kembang jambu dipun nirmala. Monggo Purbawasana nasta paduka dipanci Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten. Nek ora diparingake ya kudu iso nundung Petruk nek diparingaken ya. Menika langkung sae jan nyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badrana ya Kakang Semar Nayantaka menika kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sak mangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan wurungake dinten kula menika dewa ingkang banci ndi banci ladan. Ah, leripun. Sampun kata ingkang badhe nyuwun sekar plempertangga jiwa miwah sekar jambu dipunirmala. Boten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken menika mangke dados aloking para titah ing mapan wonten ing Janaloka Kakang. Ah, wis monggo, monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur wangsulan kalian Petruk Kantong Bolong. Ning nganti panjenengan sisip gone paring pangandikan kalian Petruk Kantong Bolong, ah, arep apa-apa kan bocah niki bocah lantip. Batur niki batur sing pinter.
mengko ndak kriwikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan ndak kayangan digojak-jakan dening para panakawan. Petro dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Pelemberto nggo jiwa lan sekar jambu dipun nirmala. Estu Pukulun? Iya Petro. Nanging luwe becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenteni ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ana repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Pelemberto nggo jiwa sekar jambu dipun nirmala. Oh nggih, siap. Nek panjenengan kaya ngoten kula niku mboten badhe anduh teng parang pekepan paduka Wang Pukul Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kemanasan sedika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Marti Kundomane ngentosi sak bibaring pepeking pepanggihanipun para Jawata kula ngentosi rawuhipun Wang Pukul Bathara Guru. Iya, Panakawan Petro. Menawi ngaten nyuwun pamit Pukul madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Pukul rada kula nyuwun pamit. Ah, Petro sing ati-ati. Pukulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya ya Petro sing ati-ati. Pukulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petro sing ati-ati. Pukulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya ya Panakawan sing ati-ati. Sampun Pukulun, kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Ya ya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Panakawan Petro. Panita kang nyara kawangsit pindha kumbang pindha kumbang ngajap ping tawang susah angin ngendi nggone ngong susah angin ngendi nggone ngong kakang Rodo menapi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki areng apa ya? Bagong kita iki Petruk iki wis metu nang repat kemanasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipeksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya? Ora kepenak perkara apa Bagong. Nek Petruk mboten patoso nggadhaken pengendikanipun Iwang Pikulun Rada, ning nek kula kok setiap omongane piyayi niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipu Kulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane nganten mawon. Luweh becek jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak mergo saka pakartine Petruk aulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang jambu dipa nirmala kembang Pelemberto nggo jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cinde mban ciladan. Ayo ada nggih mboten? Iya Bagong. Nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi
pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Barataya kowe menggaris ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi. Kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang pelempar tangga jiwa kalian kembang japundi dipunirmala. Nggih napa mboten? Kakang Rodo kados pundi? Ala dalah konangan karo wah genjik siji iki. Wah dalah Petro ora iso. Ora iso gagapi mung jane adi guru lah kok malah bagong. Sing iso nyurasa mung jane adi peran manik po ya dheweke ora trima lan ora gelem metu nang repat kepanasan. Ah dados pundi iki? Nggih kula piyambak bingung. Pun saniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian bagong. Ngaten Kakang. Nggih. Monggo kula turu bloko. Kita us. Ana apa ya jenenge? Ulun kula turu bloko kalian kita. Tetep kualik, tetep kualik. Panjenenganipun pukulan kula turu kita. Aduh. Kula turu bloko kalian ulun. Sakaremu, sakaremu. Bagong nun Bloko Suto blak kutang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono to. Kata-katane piye? Aku mau Bloko Suto blak kutang terus terang. Atene genteng. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Hus. Ana wong saru kok. Omong ira keteblak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae nggih. Yen to Semar bakal nyuwun pelem pertangga jiwa wujuding kembang lan kembang jambu dipun nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Aduh. Sebabe? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan. Kang Mas panjenengan, sang iwang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niki uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng kayangan Suralaya. Sampeyan panjenengan Semar uripe nang Adipada terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan niku jenenge ora apik. Monggo sampeyan padha-padha putrane modar aku. Sopo? Eh ora deng kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisan. Magoreng kae Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Seja Mantri. Mlebu nang wetengku kabeh. Wis cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Eh, nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe, rawe rantas malang-malang mesti bakal tak putung. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawane pun bawa seso aku kakangne Bathara Guru kowe menang gawe geger nang kayangan. Bung Mas Tunomo Sidam sekaring bawara langgeng ngilangi ngawi gena Mas Tunomo Sidam. Mas tu iwang jagat karo Mas Sinan Tondo kawisane bisa panjang tunjung Pak Sirawira jeneng. Nang nggih negari ku ditengkeke. Iki malah janturan iki ngapa cah iki? Wah, wong ilaheng iki sebutaning para dewa. Aku ya iso nang wong ilaheng. Sekaring bawana langgeng. Sekar mayang
Wah, isih kelingan lagune gomblo. Weh lah, pukulan tepangkale gomblo. Ae sembo ra caturan ora. Apa ngerti lagune ora? Iki sapa iki? Eh, Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono, ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadeane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petro karo Gareng kae. Luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Wah, asem. Oh, diterno gajule sirahe tenan. Kok digajule sirahe? Ora kualat tuaku kok. Bagong. Nun. Waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat? Iya. Mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Musuh Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluhan keluarga. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngono papat. Eh Sendra, iki gak ditanya ana wae malah kesesaran kok. Aku ditanya, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan kowe. Sumuk malah enakku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong, kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun? Lho, Rama Pukulun ora mamu apa piye? Mulai wangat dipukulun tumindake ora jujur akon karo Petro nunggu neng jaba. Neng jebul panjenengane arep blenjani karo ponokawan Petro. Monggo Petro iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petro loro Bagong. Nek Petro ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso nglejah pengendikaning para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Plem Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala. Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dipenek dhewe apa enak wae. Aku kulino nyolong. Nan apa enak tak yok gogro kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Wis men. Yen kita wani kalian para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayuh. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Urip kuwi wis rekoso. Cidok kowe tak kredit tok. Lah cidok kok dikredit iku bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas ya wis. Ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep ajeng nyuwun keterangan. Diparingke napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan trentem. Tentrem tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya. Rubutan para dewa. Kowe lambocah iki ya suarane kok ya sakmene. Ayo. Sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Mas Dipati kon jabot nyawane. Bagong, urung jabot nyawa, tetek untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Grama. Brahma, Brahma. Sing iso ngobong apa-apa, apa rumah kamu aku ora gawe ember. Bathara Brahma metu guyang legane ati. Mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep rubut karo Bagong? Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa aja ora adil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan. Luwung Bagong sing ora trumo ning kayangan. Metu jopo ora metu ulun bopong ning jopo. Ayo, kowe bopong aku piye kowe Bathara Brahma?
merucut ki piye? Apamu kapan kowe ya? Lendange tak kethok. Aku mbrojol dhewe ayo. Ah bakange sepeleke cah degdoya. Nemen digendonge ya, aku digendonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku anu. Weh yang mati-mati. Weh Bagong gendong. Kadipun di dalam maning kayuangan tadi namun sejatosipun pun apa yang paduka dawakan menikah itu tetap sejatosipun namun badan babar datang swasana yang mboten saya yang mesin pun paduka menikah ke maning malilah datang betul amboyong wujud yang sekar pelem pertonggo jiwa dan sekar jambu di ponir molo inggi kakang nanging kulo nggadai pemanggih sanes pemanggih dasundi kakang Semarang giri pun badan bangun karang kadempel menika kuwatos sing manah kula ngembari dateng pangwaos ulun kakang. Ah, lah menika menika senganipun. Gadahi raos sing mboten sae dateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dateng pangwaos Paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika rak mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malik panembahipun lajeng sami manembah dateng Semar tumuntun lirwa dateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dateng kayuangan mboten mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dateng para titah supados tansah manembah dateng panguwasaning dat Kang Murweng dat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dateng murbaning Hyang Mahanasa inggih Sang Hyang dat Kang Murweng dat tegesipun Gusti yang ngakarya luka mekaten kakang nggih nanging tetep kula mboten matuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka adi kula mboten matuk kuwi mboten rujuk menawa badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ngrusak dening ponokawan kula ingkang badhe panggi dateng Petruk kelawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada latrindawi dateng para Jawata inggih supados ngunduraken Petruk kelawan Bagong syukur bagi menawi Petruk kelawan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi ponokawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng ponokawan kekalih menika kakang ah dalah nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaluka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng pangwaos ulun
Nah, mulai mboten saged kula nuwun sewu, paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Ah, dalem menjeram nika senengane ngurupake geni memungsuan dhateng Kiai Semar Badranaya. Ha iki monggo, monggo ning nuwun sewu lho. Nerada tunggak waru, tunggak dap-dap. Tegesipun menapa, Kakang? Nah, wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu garap, kula semanggaken. Ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih, Kakang Rodo. Ha nggih kula semanggaken. Penyarian kula menen timbalan ing ngadawu. Budhana kang padha sebo. Jeneng lunen Redya Mudun saka ing Silakanda Waru Binanggun manjing Telenging Suralaya. Kula ana nang istangan dawu. Nama dal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian. Purna gatining pananggilan. Sang Hyang Manikmaya Arsa kondur manjing jroning kayiwangan kayap sangganing para widodara, widodari ingkang sekedhi kurang sawiji. Lumampah lon-lonan kanthi saking mandrawa mubiar busanane nganti kaya Sang Hyang Pratangga Pati kembar sewu. Nalika semantara bregetek tindaking Sang Hyang Jagat Girinata kanthi non saking mandrawa kaya gumebyar busananira. Raos syukur anggenipun among tani kalau setahun wingi sampun lumampah lan jinangkung wetrihatipun Gusti ingkang Maha Kawasa saengga asilipun tani saged ngurakapi kadang warga plosok. Menawi kalau wau panjenenganipun Bapa Suwarno SP ngendikaaken anggenipun among tani kirang remeni nanging nyuwun sewu anggenipun among negari rikala 19 April kapungkur katetep wonten ing plasa menika panenipun luar biasa. Setuju nggih? Kabukten ingkang pun tanem wonten ing plasa mriki lewat panjenenganipun Pak Dukuh Haryono sedaya netes. Mbak Wulan netes suara terbanyak, Pak Suparjo ugi semanten ugi netes kasil dados anggota DPR Provinsi, semantan ugi penjanipun Pak Bardi netes kasil dados anggota terpilih DPR Pusat. Para milo mekaten pantes kita wedal menika asung tepuk asto kagem Pak Dukuh Haryono. Bapak Ibu sedaya ingkang rawuh wonten ing mriki, sumangga kita sami memuji sedonga. Mugi-mugi panjenenganipun Ibu Tostiana, Pak Parjo lan Pak Bardi sumrambahipun Pak Dukuh saha perangkat desa Giri Tirta wonten ing wedal sak ngajengipun anggenipun ngayahi kewajiban saged jinangkung wontenipun Gusti Allah saged nglampahi pakaryan amanah menika kanthi wilujeng nir ing sambikala. Bapak bilih mekaten ingkang saged kawula aturaken kula pitados Bapak Ibu sedaya mboten sabar malih anggenipun badhe nderek mriksani anggenipun Bapak Dalang Kisna Nugroho babar wayang kulit ing dalu mriku. Pramila mekaten lan semanten ingkang saged kawula aturaken wabil taqwa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasana pangandikan kawula kunduraken wonten sanipun Kang Mas supaya minangka panitening laksana. Mekaten matur nuwun nuwun nuwun. Matur nuwun. Dateng panjenipun Bobo Camat tatas titis terwoso datan tumpang suh atur pangandiko aji ingkang kaaturaken wontening dalu puniko semina malih atas nami warga masyarakat wonten padukuan ploso hangaturaken sewu agunging panuwun. Dumateng ngarsanipun para tamu kakung mewah putri ingkang tansah kawula hormati saderengipun nungkap adicara ingkang pungkasan nunindih hadi coro simbolis penyerahan
wayang kulit ingkang kaaturaken dhateng ngarsanipun Bapa Dalang Ki Seno Nugroho dalah para seniman seniwati ing sak mangke kaaturaken. Pramila dumateng ngarsanipun para punggawa Bapak RT, Bapak RT, saha Bapak RW, katuran jumeneng hangregani jumenengipun Bapak Haryono. Pramila dhateng ngarsanipun Bapak Haryono sasono saha swasono kalau aturaken sak cekapipun. Nyuwun dhateng ngarsanipun Bapak Dalang Ki Seno Nugroho ingkang kula hormati sageta jengkar wonten ing hadicara punika. Matur nuwun. Singlar ingreh toto boso jasad kaulo nyun luwe peringsi samudro pangeksomo akhir kalam bilai taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wadal katur dateng panjenipun ingkang kaulo hormati Bapa Dalang dalah poro seniman seniwati. Matur nuwun.